terus sarap nganti kapan aku urep dhewean. Umume menungso urep sesandingan. Gusti lewat temanku iki ndetungo muka oleh sing kemati. Janji, janji bakal tak tresnani, tak joko selawase tekane mati. Nganggur bareng Mas Saka Kempo. Sikat. Pancenemu pengangguran aturung ono penghasilan isuk turu sore ngopi wangi mentolan. Sementara durung kerja durung wani nyandeng tresno wetine yen nanti paito moro moro. Nanti kapan aku urep dhewean, umume manungsa urep sesandingan. Gusti lewat tembangku iki ketetungo muka oleh sing kemati. Janji, janji kau sing do nonton sing do rumah saya do oleh kalian sing gak sini. Amin. Ayo. Apan jenimu pengangguran turung ngono penghasilan esok turu sore ngopi wengi netolan. Sandingan Gusti lewat temanku iki datungo engko oleh sing kemati. Janji, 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 janji bakal tak tresnani, tak joko selawase tekane mati. Gusti lewat temanku iki ketungo muga oleh sing kematian. Janji, janji bakal tak tresnani, tak joko selawase tekane mati. Matur suwun, terima kasih Mas Saka. Siap. Luar biasa.